Lah iya. Ki kok dadi Pranata Cara, kok gurung enek wonge belas iki. Iki wis tak loloni ke tisuk lho iki mang aku teko tak nata-nata kabel, mik-mik wis tak tata kabeh tak oler. Kabel teko nggone son kono sampai nggone kemanten kene. Ya Allah, ya ampun, ya ampun. Iki terus mosok aku kebobohan dhewe rek. Alhamdulillahirabbil alamin. Lah yo, saiki nekat rek awake dhewe ya. Nekat nyambut gawe sak oleh-oleh, sing penting berhasil halal ya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yes, Pak, monggo monggo monggo. Monggo. Monggo disiapke nang kula mulaine ngoten lho, nggih ya. Pun monggo, monggo monggo. Monggo. Lah, nggih. Pur, Dalem-dalem Pak, pripun? iki sing di omah aku kok. Lah nggih lah kula pun kula tata ket wau, maksude niki nggene mike, nggene calone tempat kemanten, nggene napa-napa pun kula tata. Niki badhe kula milahi, ngoten lho maksude. Lah jenengan niku terus sing ngendhek kula, kengen Pranata Cara. Iya ngendek. Nggih. Tapi durung kok karepe anakku iki. Oh ngoten. Karepe anakku kepengin rame-rame. Lah nggih niki lak terus enten tayupe lak ngoten nah. Enten tayupe, enten lagon-lagon, enten napa-napa, enten sembarang, enten istilah, enten hiburane lak ngoten nah. Gelek ono tanda. Tanda. Ayo, oh ini tanda. Tanda cak iya sampean golek tanda. Loro gak apa-apa. Saeneke lah. Wis masih gak berai gak apa-apa wis. Ojo kleru. Masih Iki bot-bote bapak nuruti karepku lho. lah nggih. Lah kula nggih ancene kok umpama mboten dijob nggih lan apa wae nyambut gawe nggih ya. Nyambut gawe nggih sak entene sing penting halal ngoten mawon. Oh nggih. Mlaku nggih. Mas sampean gekno ketawang Ibu Pertiwi Mas. Iso Mas enek sindene ta gak? Alon-alon. Nggih. Sampean gekno ketawang Ibu Pertiwi disindeni enek sindene. Gak iso. Gending pokoknya gending Mas itu. Sembarang pokoknya kalem wis, sembarang pokoknya kalem. Sembarang pokoknya kalem. Pun sembarang. Kok dhisik jelas sampean niku lak cara ngono jobe teko aku, ngono lho. Aku dijob sing di omah. Sida saiki. Lah iki iso. Nggih. Monggo-monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Moyo-moyo jagat kulon ramyang-ramyang jagat wetan biar padang kerawangan rantak-rantak dari nisah yang Pratangga Pati. Sumambrat cahyane amadangi jagat raya senadyan to kelingan mega lan gunung-gunung parandene ndedel piadi. Cahyane madangi sagum para dumadi. Nuwun kawula nuwun. Kawula ingkang badhe nyigek inggih menika wontenipun kahanan wekdal kawula ingkang kapiji nderekaken adi upacara panggih kemanten siang dina menika. Pada saking menika kawula Jurianto Widodo alias Cak Subur ing mangkenipun badhe inggih menika wonten adicara ingkang badhe kalahampahan wonten ing mriki. Kula minangka nyigek sawatawis minangka atur panglipur dumateng panjenengan sami. Kathah tamu sanget wonten Mbah Joyo, wonten Mas Aji, wonten Mas Ivan, Cak Bokir, kalian sedaya para tamu. Nggih, ugi
pelandang sing paling ganteng dhewe niki. Niki pelandang kula namine dalem Ten apa? hajate niki badhe istilah hiburan. Nggih. Pelandang, jenengan dados pelandang mengke wonten hiburan. Niki kajate. Kemantenan. Lho, lah turene sunatan. Lho. Nggih istilahnya rencana pernikahan niki tunangan riye. Lho, lah sampean ngomongno jare sunat. Lho sing sunat sinten? Dereng. Oh, dereng sunat. Dereng niki tasik syukuran mawon. Oh, Nggih. tak pikir sunat temen. Mincing insyaallah bulan depan, ngoten nggih. Bulan depan badhe kawontenaken sunat nggih. Sing penting niki nomor setunggal syukuran, angka kalih pertunangan. Insyaallah bulan depan dilaksanakan pernikahan. Paling saking menika anjungkat adicara salajengipun inggih menika Mas Jamil ingkang pakai kopiah menika ingkang kapiji minangka dados pelandang wontenipun hiburan dinten menika. Semoga Mas Jamil, semoga, monggo. Nggih. Betul, dalem mriku kula kapatah bagi sampur. Ing mangke mbok bilih wonten kirang langkungipun anggen kula bagi sampur. Kula nyuwun sagunge pangapunten dumateng para tamu undangan ingkang badhe nderek nyibing utawi nderek beksan. Mangke tata cara anggenipun beksan. Boten pareng damel gending jaranan. Boten pareng damel cokean. Boten pareng beto senjata tajam utawi senjata api. Ngoten nggih. Kersane pertunjukan tayub menika saged lancar ngantos akhir acara. Nggih. Rening wedal saweg samodalu monggo dipun wiwiti tayub menika. Ayo Cak, tayube dimulai gawekno serampat. Nggih, niki sampur badhe kula tata. Sampur ingkang angka setunggal glender dumateng panjenenganipun Cak Aji Asmara wedal saha panggenan kawula sumanggaken. Ayo, monggo. Iki walang kekek daluane. Tandake durung dikeki sih. Juragan garbis sok receh duwe. Walang kekek mintrok ning tembok mabar meneh mintrok ning pager aja nyek karo wong wedok ditinggal setengah
Ceko. Nggih, mekaten kula sampur panjenengan Cak Haji sampun purna. Sampur salajengipun glender dumateng panjenengan Cak Jaya wedal saha panggenan kawula aturaken. Sumangga. Bakul wedhus iki. Pak Jaya ya kancaku. Monggo-monggo niki sampuripun jejogetan sesarengan Cak Haji nderek panjenengan Cak Jaya. Batekane angel ngono e. Jerakan wedhus. Lah Jaya jerakan wedhus. Lah 10.000 memalukan. Wong jerakan wedhus e. Tupehate besarane kok omonge bauan terek juragan wedhus iki. Jerakan wedhus iku nek nyawer tandake tak delok sik. Lho. Lah iki perlu tuku jamu e. Sing mawar-mawar lho. Lho lah iku. Kabeh ta? Kabeh. Ya iso turu pasar. Aja akeh-akeh yuk ya. Sitok ae yuk. Oh. Lho ya. Kurang yuk. Lho iku lho. Kurang yuk. Lho. Lho. Engko mbok jero balekno ya. Lho. Kok iso dijaluk maneh? Gendhinge apa, Cak? Tengul. Tengul. Matur sembah nuwun. Rene iki wis gak enek sing gelem nampa sampur. Oh, sampean? Wah, ya sing mestine ya ngono. Iki panjenengan Cak Subur sing bagian oleh sampur. Monggo gendhinge napa, Cak? Jula-juli napa? Oh, jula-juli tretek. Pun lali sindene. Sing akeh.
jeruk purut sing kiret-kirut kabeh. Monggo cak derek mubeng tredek. Aku nurut kok kurang nurut dene mbok gawe salah wong sakarepmu. Loh, napa? Enten napa? Enten napa? Kobong. Loh kok. Ayo, wah. Mek kobong. Arek kemana? Nganti kedadian kobongan. Lah nggih. Tamu jemurat kabeh. Mas. Ndeloki napa? Mas, lho. Ya. Oh, sandal. Ayune koyo ngene ndane sing duwe ya sandal. Oh, sandal. Oh, plankton. Plankton kok elek kaya wonge. Endi papan tulunge sing duwe kok pisan. Pak. Mas iki yo genah yo. Sujono. Nggih, Pak. Kowe nglamun perkara sandal. Sing tok maksud kowe seneng ambek sing duwe sandal. Nggih mestine ngoten, Pak. Kula pengenane nembe tekokan pun Iya, kondo barek sanjang bapak. kalih Kepingin bapak. kawin nek jodoh teko dhewe. Nggih kedahe jodoh teko kiambak Nah, sing iki sing teko sandal. Ateges jodohmu sandal. ana apa? Sandal, Mas. Iki sandal, Mas. Pun. Lah nggih. Kula pun nuruti karepe bapak, kula Iya. gelem rabi tapi enten syarate. Jodoh teko dhewe. Nggih. Sing tok karno sing duwe sandal iki. Kula gelem rabi nek kalih lare wedok sing duwe sandal niki. Ngene Sujono. Nggih. Nek karepmu kaya ngono, sandal iki tak serane bukir. Ana apa, Pak? Bukir, Nggih. Nggih. metu pasar mlebu pasar. Ya. Ana apa, Pak? Gelek ana wong sing di sandal iki. Pajen nggih. Pasar Sepanjen ya. Pajen. Nek sing duwe sandal iki cocok cekelen, gotongen gore. Iku jodone Mas. Berarti iki calon bojoku Cak Boke. Ngoten ta, Mas? Iya, Nggih pun. Kula iki. budal ya. Nggih. Aja suwi-suwi lho. Sujono, Nggih, Pak. iki kekarepamu sing terakhir ya. Nggih, Tak nggih. turuti. Aja nganti kecewa. Nek sing duwe sandal iku upane elek, ateges kowe tetep seneng perkara sing di sandal. Nggih, sinten mawon sing gadah sandal niku berarti niku pun jodone kula, Pak. Berarti ki jodohmu. Nggih. Ayo.
ana wong iyalah. Bapak ngono ae. Kandhane sing di sandal iki ya apa? Nggih, sutine sing kathah nggih. Bae sing gak cocok kali sandal iki monggo mriki. Cewek kaweke utawa. Dan nek cocok dikale was kula ngoten kok. Iya, putih. Ya. Nggih, woro-woro pokoke sing cocok kali sandal niki. Lah. Hei. Sampean iki lho, Tak cocok. Sik. Sampean iki lho ya, kok moro-moro jegal sikilku. Kok cik kurang ajare. Lek tau kono wingi to. Gak cocok. Aku ngono duduk banci. Tunggu. Kan tau teko walu ora tau iki. Lah iya. Lah ya bareki. Aku ngono lanang iki sandal wedok. Lanang ta? Lanang. Walah kae teruh aku. Aku iya. Tak kira gawe wedok ben. Bu, sampean bae boto. Ya. Kerokane garbis niki lho sampean gawe kerokane garbis. Heh? Lah wong kok ngene iki lho. Ojo ngawur ae. Ya gak ngawur. Ono wong liwat kok moro dijegal. Sampean cik kurang ajare. Cik kurang ajare. Nggih. Nggih, Pak. Meneh balenono maneh. Nggih. Matur suwun. Tak protoli untumu lho. Suwun, Pak. Balenono maneh. Suwun. Alah keliru maneh. Kena Bang Joyo. Jangan wedhus kok, Mang. Ya, ndak ndi maneh ana uwong. Pasang Aku sepatuan iki nyapa tuh. Iki wedok, Cak. Hah? Wedok kuwi. Wedok. Yo. Gak cukup. Ono wong mlaku dijegali piye to iki? Duduk iku. Genah. Sandale sapa iku? Hah? Sandale sapa? Sandale calone Mas Jono. Lah terus sampean gol apa? Dole iku aku kok. Ya menene Cak ya. Heeh. Ojo dijegali, ditakoni dhisik. Takon Sandale dhisik. iki wedok. Heeh. Aku lanang dibanci. Lanang. kok. Kok melaran ya? Duwe cek ganteng ta. Ya aku elek ya kan melaran. Iya. Aman mburi. Bene ojo ngono ta, Cak. Apa? Ya apa? Ojo ngono kuwi sampean. Gak apa. Balik ngene. Ojo diajak ya. Suwun. Ukuran sing akeh, ya. Ukuran sing akeh. Ukuran sing akeh. Oh. Salamane. Lah iki pas iki. Masalah. Walah kasedang. Ono buta cakil. Kok ndi ana buta cakil iku? Jenengku Bokir. Bokir ta? Kok buta cakil? Jenengku Bokir. Lah ngono-ngono dalan terus Iki lho Mas. Aku oleh kongkonan teko Pak Lurah. Goleki sing duwe sandal iki. iki sandal wedok ngono lho. Iya sandal. Adekku aku tandake lodrok ngono ah. Iya. Karo ta. Oh, wis peren-peren lali aku. kaya bekok moncrot ngono. Iya wis suwe. Makane lah didelok dhisik. Nah. Wong iku sing ngerti ngono lho. Nah. Ngerti yo? Lah, nek gak ngerti yo. Halo. Apus. Yalah, gak ketemu. Aku duyuk-duyuk wong. Yalah, tok ketemu gendeng wisan. Salah. Ayo lihat monggo. Kasiane Pak Purnomo. Purnomo. Ayo.
bisa weh kegeden. Kegeden. Kok udah gak ngatasi jare. Kok Purnomo gak ngatasi. Ah, yo. Weh, gak ngatasi Purnomo. Aduh.